Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Halo pamirsa, sugeng pinanggih malih kalian kula Sheila Oktarina ing program kesayangan kita pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun Flora Christine, wanita pertami peselancar longboard Indonesia. Jelajah sejarah nostalgia wonten lorong Blok M ingkang sempat mati suri sakmenika milai bangkit malih. Menikmati daharan khas Betawi kalian cita raos lezat. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa setunggaling wanita Flora Christine wangsul malih memukau kalian tandangipun lebet olahraga longboard. Inggih wekdal menika Flora kasil mikat soco kalian ngginakaken kebaya tradisional Bali lho. Wekdal amengan olahraga karemenanipun menika. Kados menapa nggih kepiyawayanipun kasebat? Boten namung menika mawon salajengipun taksih saking putra bangsa sang pianis George Harlino ingkang kasil memukau kalian ngasto Sekar Bengawan Solo kagunganipun gesang ingkang dipun kemas lebet alunan piano eleganan mewah. Pamirsa menika sedaya informasinipun. Pamirsa, nami Flora Christine nembe dados pawicantenan publik. Nggih, awet wanita ingkang kagungan pasuryan eksotis menika moncer awet tandangipun nerjang ombak. Sinambi ngginakaken busana Bali, jangkep kalian sanggul lan nyampingipun. Wah, tentu mawon penampilanipun memuka sanget nggih. Pamirsa, kados ingkang kita mangertosi, Flora dados atlet peselancar longboard wanita namung setunggaling ing Indonesia. Kiprahipun ngaromaken asma bangsa sampun boten sisah dipun pranggokaken malih. Menika tuladha nyata bilih kerja akas lan determinasi saged ngawonaken sedayanipun. Sasampunipun mataun-taun nyambut damel wonten kantor, piyambakipun mutusaken kagem pindah wonten Bali lan milai lumebet wonten pasinaon selancar wonten ing Canggu. Salajengipun Flora manggihaken panggilanipun kagem gruntuhaken stereotip lan mbuktekaken bilih wanita ugi saged berprestasi lebet kegiatan wonten Jawi ruangan. Wonten ing Pesta Olahraga Nasional Aceh 2021 lumiyin, Flora kasil nggayuh medali perunggu lebet nomor women's longboard, nambahaken malih prestasi kalian labuh labetipun. Wekdal menika Flora ugi aktif mucal minangka dados pelatih sukarela kagem lare-lare wonten Batu Karas. Sedayanipun kagem kelajengan longboarding wanita ing mangsa mengajeng. Bengawan Solo.
Pamirsa, temtunipun sekar legendaris karya maestro musik gesang menika cekap melegenda. Nggih, mesti sampun puluhan warsa ndamel lan muncaraken langsung dening gesang. Kadosipun Everlasting sekar menika tasih saestu melegenda. Tian en Shani. Nggih wekdal menika kanthi skill ingkang memukau, Jos Herlino sang pianis anem keturunan Inggris Indonesia menika wangsul damel gebrakan enggal lan luar biasa. Kanthi damel sekar gesang menika dados mewah, elegan lan riyayeni sanget. Tentu kemawon kita kedah bingah minangka bangsa Indonesia mirsani sekar Bengawan Solo karya gesang menika dipun asta kanthi skill ingkang luar biasa. Mboten namung menika kemawon, lebet penampilanipun kasebat, George migunakaken beskap Jawi lan blangkon. Nggih kapirsan sampurna pamirsa. Kados ingkang kita mangertosi, George Herlino minangka pianis ingkang kagungan kathah prestasi lan cekap bingahaken. Nggih salah setunggalipun menangaken medali perak wonten ing kompetisi internasional Tchaikovsky ingkang kaping 17. Pamirsa Indonesia bingah sanget loh kalian Flora Christine menika. Awet tandangipun ingkang dumugi kancah internasional boten sisah dipun bantah malih. Malah Flora ugi dados salah setunggaling peselancar longboard wanita saking Indonesia. Salut sanget nggih kagem Flora. Lan temtunipun lantunan piano kala wau menarik. Ugi wonten ageman arupi beskap lan blangkon ingkang dipun ginakaken George sangsaya nambah kabingahan awet karya musisi tanah air. Kita tilaraken kalih informasi kala wau. Salajengipun pamirsa wangsul saking putra bangsa wekdal menika wonten siswa-siswi SMK saking Kudus ingkang kasil damel film animasi Nila ingkang cekap inspiratif. Boten tanggung-tanggung. Kagem soundtrackipun dipun isi kalian idol grup JKT48. Langsung mawon menika pawartos sajengkipun kagem panjenengan. Pamirsa, film animasi Naila menika karya anak bangsa ingkang cariyosipun bab Naila. Setunggaling putri Sumba ingkang kagungan sumpena ageng dados pemain sepak bola wanita profesional. Nah, ingkang damel film menika saya keren, menika proses damel filmipun ugi boten main-main nggih pamirsa. Ah, itu dia. Yes! Bayangaken mawon tim produksi leres tindak langsung wonten Sumba kagem berinteraksi kalian masyarakat saenggen kagem pikantuk nuansa asli pagesangan wonten mriko. Nanging boten namung menika mawon, film menika dipun damel dening para siswa SMK Raden Umar Syahid saking kalih angkatan sakdangunipun kalih warsa. Keren sanget nggih.
Nggih temtu mawon kawontenan film menika minangka bukti nyata bilih donya animasi Indonesia kagungan potensi ingkang luar biasa. Nila, tidak usah ke Jakarta. Saya tidak kasih izin. Pulang sudah. Perempuan tidak usah main bola. Pergi tenun saja. Berkat usaha kerja akas para siswa, sengkuyungan guru, lan kathah pihak sanesipun, film menika kasil nembus Jogja Netpark Asian Film Festival. Bab menika mbuktekaken bilih animasi karya putra bangsa sumadya saingan wonten panggung internasional. Kenapa kalian di situ? Nila, walaupun kau tidak bisa pergi, kita masih mau latihan dengan engkau. Kau bantu supaya kita bisa menang, Sudah kalian tahan, nanti aku lari. Bingah sanget pamirsa bab menika sangsaya buktekaken bilih karya animasi putra bangsa saestu berkualitas lan gagah saingan kalian karya animasi donya. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.